Monggo rencang Baskor Laras dipun gumyakaken monggo. Hop. Samekta ingkang hamengku gati Bapa Larno dalah Bapa Supar napa dene pepundhen cepul meje saking wewengkon Magetan Bapa Sularno kapiyarsa sinareng Bagas Kara nuwun. Majeng pun boten sah lingsem ngambaken majeng mengke napi saweran menika. Ya Mas. Nek kasigek Mas Andi gendengipun kasigek mangke nyuwun lelangan kenceng nek kasigek ngersakaken kenceng 700.000. Pokoke deres meneng bola-bali mandeg nek pangapunten. Hop, Bagas Koro sinartan kalian Mas Andi. Kasigek kalajengaken kanthi lelangan kenceng. Mas Gareng ning Projo. Kula tak matur nggih Mas Andi, nyuwun pangapunten nek wonten wewengkonipun Mbah Ember. Iki kelingan kaya nek Ngadirojo. Pami niki wau dereng paripurna kasigek 700 terkadang dereng rampung kasigek 200. Nek dhuwit deres ning bagian yoga ya rada nyonyor kan ngoten. Nyonyor ning akhire legi Mbah nyuwun pangapunten. Nek kasigek kala wau Mas Gareng nyuwun pangapunten kalajengaken kanthi lelangan kenceng 700 lunas. Nggih. Menika saged dipun aturaken. Sing nyonyor ya yoga wong dereng rambahan pun leren. Sing piye tekung iki kenceng sing ndi iki? Lah ya nek kenceng iki slamet to. Oh alah slamet Mas Andi. Sanepan iki. Monggo Mas Andi. Nggih, halus. Kanthi irama slamet sumangga katur. Tayupe tayub Magetan. Magetan heeh. Tulung aku wonten pati wonten iki Magetan Mas. Iya tenangno Mbak Ember. Pokoke nggih gelem nambahi aku tak tunggu tekan sore dhewe. Sumangga ing ambadhe derek beksa pepundhen kula Bapak Supar Bapak Sularno Kameje saking wewengkon Kota Sayur Magetan kapiyarsa maliki pepundhen kula senior kula Kang Mas Gareng napa dene Pak Teguh wilujeng lelenggahan ngantos wajan beksa nika piantun sepuh luar biasa syukur mengke ger kerja menika saged kebak Mas Gareng pangapunten. Ayo nduk diombahne tangane ketok obahne mbakku kakung seneng. Ya. Jan ora tau gambyong kok jejeg kaya cagak listrik iki.
panglipur biasanipun dagang sapi kesel badane dibeto teng Cengareng kagem nika Mamrembono kaliyan Bagaskara. Jangaken kanthi lelangan orek-orek Mas Andi. Sunduk laris wayah ki 200. Kelingan nek kampung tenan iki yo ngalah. Nak tuntas ta kalingan desa bicara. Siap. Ayo uwul. Nah, yo. Paripurna mangke Gubernur Kasmoro dalah kapilot niki kesambet Taraban. Nika pamdhetipun Mbah Larno ngersakaken kanthi monggo. Bu Kedhit mangke paripurna niku mangke kalajengaken kapilot dalah Gubernur Kasmoro niki artanipun. Niku rumiyin ya. Mas Gareng kasigek kalajengaken kanthi lelangan. Ora gur pedet sitok, pedet gering ora entek lho sak uler kambang. Monggo. Donya
Sugeng rawuh katur katang kula. Mas Cerli, Mas Rewel. Ugi Mbak Sri Katalomben sugeng rawuh. Saya
Aja ngasih alat target pasar 6 juta. Ayo Bapak. Ayo.
Ustaz. Lah mari iki awau lenggah ge diutik kare Mas Gareng ya tetep. Uwul Pak Ustaz. Umul Pak Ustaz. Aku ini nek ra penak karo Pak Andino tenan ora arep ngompor ya. Wul. Mbak siapa enggak balik? Mbak Yuli. Aku kok urusane karo Pak Ustaz Mbak karo Erna. Pak D Ember. Mas Gareng. Mas Joko, Pak Mas. Kiai Haji. Oh tak tunggu teguh nek kene iki. Kula sawasa benut datang omah atiku elon sahipo bunga rasaku lamun bisa datang panjiran kalamun terus liramu batin iki anane kang rendut reksa ati kang tandem sarwa mikir ati kaya ora bisa ngontaki saben wanci tansah aku ati nanging aku dibloko pungkasane mangan loro tresno sajak aku kadulun nanging caket sadroning atiku nandang tresno iki wis dinodra sadroning lampahi Mas Narto habis napa niki wau Sak sampunipun apa Pak? sakmene iki wau habis napa Kapilut. kafilut Terus gubuk Gubuk asmara Asmara. Wule iki mas nak wul terus pada yang kotekan sama iso Ya. Kedang ngoten sing wingking Iya. dereng lho Pak Ustaz lho. Ulo sawasa benut datang owah atiku elon sahipo bunga rasaku lamun bisa desak sandiramu Ayo nyebrang ten gubuk asmara. garap dangdut mawon nggih Oh ngersakaken garap gayeng. Mas Dodok Dangdut. balungane sing kentel. Kok biasane lho. Nyuwun garap dangdut Mas. aku kelingan gubuk kae biyen kanggo lereng
Bubuk kae nyimpen wati nganti besok tumeka saiki bubuk kae kebak crita tengah wengi nganti keketrino sakjroning ati datang luntur saya marati ya ono aku kowe dadi garwa mergo leren nang gumuk dan lewat aku kelangan biyen kae yang tanggul leren ben cagak kebak tulisan warna abang tondo isih kawan janane gubuk asmara biyen kae tatur tresno tanpa bantal tanpa kosong bote keteman asmara bubuk kae ngebarito nanti besok turaga saiki bubuk kae kebarito tengah wengi nganti keketrino Kok mboten ndo jogetan jenengan niku lho, Pak. Lah, Kami iki kok- tenggengen nyanyi. tuan rumah iki kok malah mendel mawon iki piye ora nek ser ora apa iki Enggak telasre. ya opo nak wul terus pada gogrok catetan sakjroning ati datang luntur saya marati kowe dadi karo margo